gading kir-ukiran. Kowe sapa, Nduk? Kowe sapa? Kula bawang putih. Bawang putih. Kula didukani Simba kalian Bayu kula amargi dok nalika kula umbah-umbah bapak kalian broipun menika ical. Mbok menawi paman ingkang nembe guyang jalan menika pirsa mbok bilih broipun menika Kelly napa dos pundi paman? Oh, jan. Nganggo kuwi sikile. Iki ora ngerti, Nduk. Bicarane kok yo ha? Iki jan. Jarane kok libidone tinggi banget kok Iki lagi brai. Tulung golekno wedhus. Kula sanget penyan malih man paman sing guyang jaran mriki napa wonten apa bro Kelly pokoke limaran Yesulaman baru Bawang merah, nyanyo karo bawang putih. Digoleki jebule nek kene kowe bawang putih. Sik, Mbak Yu, Kowe malah karo wong guyang jaran penak-penak kowe. ora penak-penakan Mbak Yu. Kowe karo sing guyang jaran apa jarane ngaku? luwih dawa jarane. Mbak menawa paman sing guyang jaran ki ngerti papa broku Kelly apa ora ngono lho Mbak Yu. Apa ora ana wong liya? Apa kowe seneng karo sing guyang jaran? Ora seneng aku takon nemokke papa karo bro orang lho Mbak Lah Yu. ketemu apa ora? Durung ketemu Mbak Yu. Piye kok ora ketemu? Wes to. Mbok iki do ngopo to? Kuwi lho adikku. Jarani menengo. Jaran iki menawa tak samplok kowe. Paman ora ngerti papa bro apa Kelly ning kene apa ora. Mbok saiki beruke digoleki nang Broloko popoke golek nang toko popo. Jarane kok arep ngombe. Tak tekon karo Nini sing mususi yo. Ngate kono Nini sing Ini sing musuh mususi ya. beras ya, sing dadi Prastiwi. Nini sing Ayo rene kowe. mususi. Kowe rene. Mriki napa wonten apa bro Kelly. Apa limaran Yesulaman beruke cengker gading kir-ukiran. Aku gak pengen nunggang jaran ya. Nini ingkang katemban mususi. Piye? Ono apa? Panjenengan napa sakjane penyan mususi menika wonten lepen kala wau napa ngertos bapak kalian beruk kenter wonten lepen menika Nini. Aku ora weruh. Ora weruh. Jan wonten merga saestu wae etok-etok ora ngerti. Anane ning popokku gelem po. Wis reget karo berokku lho. Mboten menika kagunganipun Simba kalian Mbak Yu kula kok bapakipun ajeng brokipun niku anu napa cengker gading kurukiran ngoten menika. Ngono aku wis lewat ora gadeng. Piye gelem ora? Dados Nini mboten mangertosi. Ora ngerti. Nah, coba gagasan kabeh ora ana sing ngerti terus neng ndi popok karo beruke. Mbak Yu aku njuk ngapura. Ora ana ngapura. Pratama sang ibu. Apa ya ngono lho. Iki sing jenenge maling kudu dikututi. Ojo tiba ngene kok Bang Ed. Dadi maling iki. Malinge iki lho. Mbok-mbok iki malinge mau tolong diajar. Kowe maling to. Diajar ayo. Ayo jarane melu ngajar. Jarane iki lho nah. Es ora bawang putih-putihan. Ora bawang putih-putihan. Lah apa? Saiki sing dadi bawang putih aku bawang merah. Bawang putih kowe.